Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wawasan cariyos cerkak kanthi irah-irahan nalika Bima lali janji. Anggitaning Zarathustra Salsabila Putri. Ing desa Wonosari ana bocah enom jenenge Bima. Dheweke anaké Pak Wirya, petani sing sregep. Bima pancen bocah becik, nanging kadang luwih kepincut dolan tinimbang nulungi wong tuwa. Sasi Purnama teko. Pasar malam dibuka ning alun-alun. Joko kancane Bima teko sore-sore. "Ma, ayo nang lunga, ning pasar malam ana biang lala, ana jadilan, malah ana wedang ronde sing anget," ujare Joko kanthi semangat. Bima sempet mikir, mergo ibune wis wanti-wanti, "Aja lunga yen ora pamit le, wong tuwa mesti kuwatir." Nanging panggilan dolan luwih nggodha Bima. "Ya wis, ayo wae," ujare Bima. Dheweke lunga tanpa pamit. Ing pasar malam, lampu-lampu murup warna-warni. Suara gamelan jatilan muni nglegena. Bocah-bocah padha ngguyu lan mlumpat-mlumpat. Bima lan Joko padha gumuyu seneng, mangan cenil lan es dawet. Nanging nalika jam wis luwih wengi, Bima kelingan ibune. Nalika bali, bener ibune wis lungguh ning teras omah kanthi praupan was-was. Bima, suara ibune lirih nanging jedulati. "Kowe janji karo ibu ora bakal lunga tanpa pamit. Saiki kowe lali janji." Ibu nganti was-was, ora kepenak mangan, ora kepenak turu. Bima mundingkluk, atine kegejoh rasa luput. "Ibu, nyuwun pangapunten, aku mung kepengin dolan, nanging aku ora mikirake kahanane ibu." Ibune banjur mesem tipis. Tangane alon-alon ngelus serah Bima. "Le, dolan kuwi ora salah. Nanging janji kudu dijogo. Saka janji, wong bakal ngerti apa kowe bisa dipercaya utawa ora." Wit dina kuwi, Bima luwih ngati-ngati. Saben arep lunga mesti pamit. Lan luwih ngerti yen dolan ora luwih wigati tinimbang rasa tentreme wong tuwa. Piwulang, seneng-seneng iku perlu, nanging luwih penting jaga janji lan ora nggawe wong tuwa kuwatir. Sameneika pungkasane cerita. Muga-muga ana paedahe. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.